wiwitane ngandel ngandel janjora marakna bubrah ya angger medhek sita mambune ta ora mitayani lah kok maning tapi angger krungu suarane ngangeni ah kepengin pokoke ya ya pendecek kanderek sang pekik cekak kae lah priya bagus kaya nyong mien kang olah budaya sowan marang kutha gedhe kayane kaki dimun melu bawa dadi pengampit kok janda tanya reling-eling gene para wiri sepit aja dintong nang kaya kaki timun ya bendara terus yung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ning wasis angrung-ngrung anggrung marang bendara sangat ya ayu pijer kincangake alis terus tresno sasideman monggo luwi bacik patenan timbang perpisahan lo ae wis owe
kayong bombong temen ya Oke Ki. ora kaya. Kaya Wahyu sejati. Komplit cipek Komplit ana ya ana orjene. ana. Terus drame. Ini luar biasa nih. Jelas pokoknya. Kejaba monggo juga ya ana sing arep Nanggap maning. nangkap maning. Amin. Iya, ngesuk jere ya karep labu maning nang ring karena endi? Segara Kidul. Dari kocokane ya. Ya. Urip ana kutha Yo. Ya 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 ya. Yo. Awas. Yuk. Ya ya yuk. Ya ya ya. Oh. Ayo. Lo lo lo. Ya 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 ya. Oh ya oh ya. Ah oh oh ah. Ah oh oh ah. Oh yo yo ah. Cha. Digoyang lagi. Sa sa sa. Ya. Jan buket teh, buket teh. Lari kan akal. Lah ya seperti ledang. Jere seperti ledang tapi gua aku kabeh. Ya nyong ora apal ki asale nyong apale Kok kae. gerenyong luket kepriwe? Nyong apale kae sing kaya kae. Kepri sing liwat. Duh, bila apal Kecokan manten. kayak gue ya. Oh ya. Ya, Urip ana kutha ganti. Pita. Oh. Asa isi. Oe, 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 oe. Oba apa wae. Ajan sasideman. Pasti tak wujudke. Aje. Ya. Luar biasa. Suwun, suwun.